Dadi wis ngerti to? Urung. Jroning atiku tak tokke lagu iki kanggo sliramu. Gak kanggo bojomu ta? Kanggo kowe wae no apik kowe kok. Lah bojomu? Ora apa-apa rasa gagas galih darminimu ya sedil malah kono ben didokke kowe karo aku. Lah nek aku gelem lan aku mah. Oke pekok. Kok iso aku sing peka? Kae ulah-ulu bojomu. Ya ndak, jan renyuh ya ndak. Heeh. Itulah kasih sayang orang tua terhadap anaknya. Disungkemi neteske luh sing suci sing gaweke ril dalan kanggo putrane sok tembe dadi keluarga sing ayam tentrem. Nggih Mas nggih. Amin. Subhanallah betul. Ini tidak ungkapan kosong saya, aku kulino celelekan ing iki nyata bahwa orang tuamu berempat itu adalah tulus mencintaimu, doanya untuk kalian berdua. Perjuangkan hidup anak istrimu untuk menjadi keluarga yang betul-betul bahagia lahiran batin. Amin. Amin. Ajak ngomong serius kaya bingung oh ya. Ora aku kok nek nyauri ra ngono ya mbok paidi. Oh, paidi, paido, Oh, paido to. Paidi yang iki. Tukang saron bojomu yo yang paidi. Nyun pelok 6 Mas Budi, iki bose Alensa Mas Budi iki nduk. Mas Budi, ndek wau dalu sampun sowan. Didongake. Didongakne dongamu kanggo Mas Budi apa Mas? Muga-muga iso berubah. Kok iso berubah lho kuwi? Mas Budi ngene kon dadi kojak ngono. Kon dadi koyo kowe ngono ya ora iso. Kaya baja hitam kae. Berubah jadi buta ya. Pamintaku nimasito asik ngatut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine tatan kinggang sarambute. Mas, sak rambut engko ditukani sing pencipta lagune. Sak rambut Burung ora nganggo te. burung tukul Urung. dicukur Syukur. lamun nato caketing ati yen tedak tansah mulat sida asetu ndak Halo, nganten iki ahli madya keperawatan. perawat. Kuwi biasane gemati. Kok sampean ngerti? Aku tau lara dirawat. Wah, Sing rawat sapa? ya perawat mosok Lah tak kira tukang bojomu. becak. Tak kira bojomu. Jare bojomu mbiyen ya perawat. ae dokter malah. Dokter apa, Mas? Dokter gigi. Oh, dokter gigi. Mulane merongos aku dimrongoski dhewe. Pindho tikus ngeten. Pindho mimi lan mintuna. Ayo Mas barengan netepi wajib. Nduk, Heeh, dalem. konoi perangkat kabeh. Marai Mary. Yo Mary. Umpama ndek iki kayak aku dadi ya ngono kae mesti ku. Lenggahe anu. Aku tuh njaluk udut, Terus nganggo jas ngono ya sepatune kempling. kempling Hah? karo udute sampurna mil. Lah iya. Mergo Lurah, Pak Lurah. Sapa? Kojak. atur pambagiono saking mengkugati Heeh. Bapak Lurah Girimargo, Bapak Landung Budianto. Waduh. Terus Lurah bebas le. lah ya nek lurah yo sing wibawa mlakune. Lah lurah kok yo ngono ya. Wekdal kasumanggaken. Monggo. Ngono. Sido asebe Brian ya. Aja ngono kuwi to.
bawa ngarep dari sing mburi gonge ya sing apik ngono kok. Aku capek. Capek? Ning kamu lak butuh duit. Gak butuh? Aku capek. Capek hidup. Capek hidup. Capek mikir kowe kuwi lho. Mikir aku ngopo? Kapan galih iki timbalan marak sowan. Donga ya sing apik to. Donga kok kaya ngono lho. Nggih dawahne langgame nggih Mas Koja. Iya, Nduk, Dik Katemi. Sapa? Neti. Heeh. Neti Katemi. Aku kang setya satu Monggo saking keluarga manten kakung kapundhut gambaripun. Pak Lurah Kukuh monggo tedak pinata. Mangke sogi Mas Danang. Dilirik aku. Nduk. Dalem. Pak Lurah karo garwane. Lah. Piye ya? Mary, aja Mary lho ya. Endah senenge umpama aku mbiyen dadi ngono. Lah iya, karo bojomu ya. Karo bojoku tak gandeng. Pak Lurah Kukuh lho, baguse Lurah enom. Nduk dite Mas. Ora Mas, mboten. Lah etok-etok lho kuwi. Etok-etok lho, Mbak. Tenan to. Kula pengen etok-etok ya Allah. Ya Allah. Kowe iki Encen matur nuwun Pak Lurah. Ora penak lho ngene carane kene. Ngapunten kok jenenge ming gojek lho Mas Lurah. Sujune nduk aku ora dadi. Kowe iki piye jare pengen dadi? Lah kok saiki genti sujune ra dadi? Bareng jebul tak pikir-pikir ki dadi lurah ki abot sanggane. Abot sanggane. Ijek Pambagioharjo, Heeh. ijek nyumbang, ijek nyawer ngene iki. Urung nek petuk calon lurah ra dadi niki nek 100 ini kan ya. Budi buteng iwak bandeng mlebu weteng disogok muter-muter. Ser. Lah ya, mula Gusti Allah kuwi ya adil Mas Koja. Piye? Ngerti wong kaya jenengan ki ora usah didadekne lurah. Ngerti nek ra ndek duit, ya ta? Heeh. Ra duwe isin, ya ta? Ya, Ngisi-sini, heeh. gak apa-apa sementing ra udoh. Satu sih nek macul wis 2 dina. Urung nek kepacul jempole nggih to. Kok ora disyukuri ngopo? Lah iya. Entuk 100 e sombong. Kae sing kancane dhewe nyanyi nggon lampune abang ijo kuning kae. Apa kuwi jenenge? Kae sak jam 80 demeke ngiwonengen ngono kae Kuwi lho. apa jenenge? Iki mung nyendite Pak lho kei. Nyanduk. Kayak ku tak demeni ya. Ujune nang ngono. Ya. Lah iya, aku mbayangne koyo ngono dadi lurah no terus wargane iki piye ngono lho. Mula Gusti Allah ki ya adil. Kaya jenengan ki ora usah dadi lurah, ora usah dadi apa-apa, dadi wong edan wae. Ya? Ada prediksi para ulama. Allah, apa neh iki? Kelak yang di surga itu 60% orang gila. Mergo apa wong edan ki ora tau nglarani atine kancane, ora ndek pikiran demeni bojone kancane, ora ngrasani kancane, ora sok kondang, ora sok ayu, ora sok bagus, ora sok ganteng. Mula wong edan berbahagialah
engkau yang miliki surga. Amin. Nah, wes Ben, dia bangga. Ya. Bangga. Wes. Udutku itu aja. SB. Kuwi apa toh? Aku ora mudeng ngono kuwi kok. Oh, ngono. Sing mari gendeng. Wes nyanyi cangkem ae. Lah piye wong yo nyanyi nggo cangkem kok. Iya. Lah iya. Nyanyi nggo silit rapi ya. Ngapunten lho Pak. Loh, Mas Koja, iki lho Pak Ibu iki mirsani jenengan yo batine karo amit-amit jabang bayi nek menungso kaya ngono lho. Pake tulus karo ibuke. Disungkemi nangis guguk lho. Mergo tresnane aku kelingan suwargi maratuaku. Piye? Tak sungkemi yo nangis. Nangis. Ora mergo sayang ora. Lah piye? Jempole tak nggo lambar dengkulku. Mantu kurang ajar ngono iki. Mesakne kancane lu guyu terus lho. Lanjut, kok ngendi mau? Melampah tebih. Baleni neh, Dok. Piye? Hanya rasa syukurmu, hanya sifat menerima apa adanya dari Allah Subhanahu wa taala yang akan membuat kita bahagia. Nikmat apalagi dari Tuhanmu yang kamu dustakan. Quran surat Ar-Rahman sing ngendikane kaya ngono kuwi, pertahankan buat mempelai berdua. Pokoknya asal itu dari hatimu pasti kamu bahagia. Amin ya rabbal alamin. Ya, itu oke. Sampun. Lah sing guneman ya kono kok. Ora guneman wae lho, sing guneman kene lho. Jan. Mugianto
Iya. Neti. Dalam. Pokoknya buat mempelai jangan lupa atas kebaikan orang tua. Wong tuaku nresnani anak tulus tiada banding. Ibaratnya gelem luwe, gelem ngelak kanggo anake. Termasuk kaya aku tak rewangi kaya wong edan ngene iki mung tak nggo berjuang nggo anak-anakku. Oh asine jenengan redan. Ora mung edan golek duit. Contone kaya buke iki. Heeh. Entuk jatah sop sepiring eling anake. Mesake anake entuk ora. Kula didulangke anake. Iya. Anake pisan mboke ping 4, anake pisan mboke ping 4. Ora apa-apa sing penting eling anake. Iwake mboke wortele anake ora apa-apa sing penting eling anake. Ngono kok ya ngerti wae lah ya. Kaya gatekne ngono lho. Kuwi tresnane wong tuwa karo anak kaya ngono. Kleru kata-katane. Mlampah tepis. Kok iso? Memang mlampah tepik ya apa? Ora kuwi ya kupingmu iki lho. Kok aku? Ndang apik kowe wenekno Jak, Ndang. Mlumpat tebing ngono lho, Ndang. Penyanyine kowe. Nah, lah kowe kan guruku. Aku sing ngajari nyanyi kan kowe jare. Cedek, cedek. Suwun. Pulenggah tedak pineta saged kalajuke wala.